Sugeng rawuh kanggo nonton video iki, Haswil Electronics Thermometer Digital Grosir, perekam lan pengontrol saka Cina, welcome kanggo ngunjungi situs web kita lan gawe periksaan. Sadurunge miwiti resmi, kudu ngerti manawa ana macem-macem versi basa video iki, kalebu basa Spanyol, Rusia lan dubbing liyane, sampeyan bisa nemokake ing kene. Yen sampeyan nemokake kesalahan terjemahan, kabari lan kita bakal ndandani ing versi sabanjure. Ayo dadi miwiti. Kapisan kanggo ngrampungake wiring kaya wiring diagram iki. Beban iki bisa dadi kompresor kanggo refrigerasi. Bisa uga dadi pengontrol pemanasan sing maksimal nukung derajat 99 Celcius. Utawa mung minangka monitor suhu kanthi nggunakake waker eksternal. Sampeyan kudu milih salah siji saka fitur iki ing menu admin, kita bakal pirembagan bab iku mengko. Sawise daya urip, iku bakal nerusake karo self-test. Yen dianggo uga, sampeyan bakal nemokake nilai suhu kamar ing layar ayo kang nyebataken negara normal. Yen ana kode kesalahan, biasane amarga sensor rusak, coba ganti nganggo probe anyar. Yen dudu kesalahan termistor, waca manual PDF, sing bisa di-download kanthi gratis saka situs web kita. Ayo endeleng carane nyetel kisaran suhu target. Kaya STC 1000, STC 200 uga nemtokake zona suhu target kanthi ngonfigurasi rong parameter set point lan histeresis. Nanging, histeresis siji-siji ing STC 200 iki, ya searah. Ora kaya STC 1000 kanthi histeresis two-way. Ing tembung liyane, watesan ngisor zona suhu wicaksono set point, nanging, watesan dhuwur zona suhu wicaksono kanggo jumlah saka set point lan nilai histeresis ana prakara apa mode sing dipilih ing F4. Ing cendak, zona suhu target ditetepake saka set point kanggo set point plus F0. Elinga yen set point diganti, sawetara suhu uga owah kaya sing sampeyan deleng. Aku saiki sampeyan kudu ngerti kenapa sampeyan ora tau entuk kisaran suhu sing dikarepake sadurunge. Pangguna bisa cepat ngganti set point dening tombol terabasan. Pencet tombol set, layar bakal nampilake nilai SP sing ana. Pencet tombol up utawa down kanggo ngganti nilai SP. Ing pungkasan, terus tombol set kanggo 3 detik kanggo nyimpen data anyar, utawa ninggalake piyambak, piranti bakal kanthi otomatis nyimpen parameter anyar, lan bali menyang negara normal ing 30 detik. Sampeyan kudu ngetik menu administrator kanggo ngowahi nilai prabédan bali. Tahan tombol set lan tombol up bebarengan kanggo 4 detik kanggo ngetik antarmuka kode fungsi, sampeyan bakal weruh F0 lan lampu set urip. Saiki sampeyan ngakses antarmuka admin. F0 punika prabédan bali. Langkah 1, pencet tombol set kanggo meriksa nilai sing ana. Langkah 2, pencet tombol up utawa down kanggo ganti nilai. Langkah 3, pencet tombol set kanggo nyimpen data anyar lan bali menyang daftar menu kode. Langkah 4, pencet tombol up utawa down menyang kode fungsi liyane. Baleni langkah ing dhuwur kanggo nyetel parameter liyane. Ing pungkasan, tahan tombol set kanggo 3 detik kanggo nyimpen data lan bali menyang negara normal. Kita mung nerangake F0 lan cara operate, saiki ayo endeleng parameter liyane. Yen kompresor wiwit lan asring mandek ing wektu cendak, iku bakal rawuh rusak, lan F1 bisa menehi kompresor break. Loro parameter iki kanggo matesi sawetara saka set point kanggo nyegah pangguna biasa saka sengaja milih suhu target ngagetake, utawa anak acak mencet tombol, nyebabake losses rasah. F4 minangka mode kerja utawa jinis beban. Disaranake sampeyan ngowahi parameter iki luwih dhisik amarga sawetara STC 200 sing diproduksi pabrik bakal ngganti parameter liyane dadi nilai standar sawise sampeyan ngowahi parameter iki. Senajan kita ora bakal nindakake. Kajaba iku, temokake kahanan wiwitan lan mandek embukak saka manual PDF. F5 punika koreksi suhu, kang ora ngandika. Ing dhuwur yaiku carane ngetik menu administrator lan fungsi saben parameter. Thanks lan welcome kanggo kunjungi situs web kita.